เพลินเร็วมองทีเล็กอาทีโรคหายไปตุ้มเบลอีหลังนี่เตมิทรูปาทิวแล้วก็ฝากของราวานี่ก็เปลี่ยนฝากของใส่กีฬาก็ฝากของเย็นเมียนยังก็ฝากของสร้างเดินสาวปันยังก็ฝากวานี่ก็แล้วก็โอ้พระAku maju anakku sek cilik. Iya. Apa-apa menyakut. Cilik opae ora kedut. Bapakne anake. Anakku sek cilik ora dadi sebab mbahne yo sek sugih. Isih topane karo mbahne. Surat mrata dayo mrono. Himbah menyang calon siapa. Ya nek ning anake mono. Nek mbok nek ora masalah. Oh salah saya opra brek polane kok. Nang jok oktare piye ya? Tau penane. Karo aku sing yang kok bagong peti. Peti. Kowe iki wetengen. Kalau Dewa Ramati kondangi Bagong saiki rambutku wis tak air bonding. Sekolah aku honor dalam festival. Iya. Kalau Dewa kita gong mandek disek gong Bapak Semar Muling gong. Dewi iki kudu bekti karo pemerintah, bekti karo para punggawa. Bekti karo para pemimpin, aja wani karo pemimpin. Aja wani karo kiai, aja wani karo ulama, ya aja wani karo pemimpin. Awake dhewe iki urip ning jero negara kudu manut aturan negara, aja nggawe aturan dhewe. Ya ning bola dewa nggawe onare. Aku arep dadekke tumbal mau iki mengko bapak bakal ana daya mujian. Daya mujian mau ora bisa dhewe mlungani bala dewa karo Werkudara ning mengko bakal ana cara kanggo melehke para sesembahan dhewe para Pandhawa ki mau sing bakal nganggo tumbal awake dhewe. Anindra mangu mangunggo. Manggungan bang yayari mang i tapi yang kemanggun ono wujuding angin nempuh maring sang Bagong lawan Petruk kantong bolo tekalinya kabuncang angin tebih saking karang kabut. We'll be right back.
lerathate kang wilating kota ayang kung kang manguncang iti sikro sang aji micil latinyo kang edali wubus Sampun cukup-cukup ning karo bolotan. Sajake Bagong mali karo Baladewa, Bagong mali karo para peradal. Ajari yo. Ya nendawe. Bagong mali karo para Kurawa, Bagong mali kalih Baladewa, Bagong mali kalih para Kudara. Tak pikir-pikir sing adem ya durna. Kudune guru kuwi tuduh sing apik karo murite lah kok malah murid takon kelangan Mbak Yunipe kok dikon nganggo tumbal. Pakai sampean kuwi ora sampean ngomong. Niki urusane Durna. Sampeyan iki Bagong temu iki. Wong kudu sing karo kabolotan Bagong ya melu nututi metu. Nek sok kaduan kok kaya dhewe Bagong dijunjung karo angin mbok digawe wah. Seko nek iki Bagong golek bantuan. Bantuan langsung tunai. Saya ini pacak baris Kurawa pacak baris mangkat sing mangkat mangkat sing madang madang Mas Herman kok pedes nih Mas kocok-kocok wes dina enak kira dia ke baik lagi pasar pepil nayuh nayuh Pak Biato kok jangan mangkat ilmu ini nayuh Bolo Dewa ngomong di Jepang mau tekan kakak bulan bawa Bagong Bagong selesai setak gawa bolo-bolo bayi oleh Manggro ora bakal melu-melu kahanan ing tak kesempet dosane dening kulo-kulo kawan. Pakai gudok kan pengucap cetak yang lain batin itu beda dengan Kurawa nanging batin ini beda lagi pendawa titik ini apa musuh Bagong gerakannya mesti kalau semar semar kau nampaknya loh ngomong itu apa kok kalau jemput ini semar kok jemput ini jemput ini apa ini ngomong itu apa yang kok jemput ini bersalah iya mau ngomong tahu mau ngomong dong atau makmah satu mah siapa sih jemput ini Bagong acuh Wandi. Contoh. Wani. Apa apa? Wis cetak duwe jago wani siji. Ane citra iki. Bagong wani endi ditututi? Aja nganti mengko awake dhewe dianggep ora iso prantasi gawe ditututi Bagong. Kanggo medeni-medeni semar sak anake lan wong karang kabotan kene. Gawa persuwe pak. Iya betul. Dan gawa dikira pakai. Cuba kan orang nak bolak balik mengumpung desa kan kau sih. Bagong di balik di pantai dengan tumbal balik di pantai neng cari itu mau kong tanggo coro pengering teh si pendowo. Bagong wis mati mau kekuatan si pendowo kita mau dipono kawan mengutus pono kawan mati wis kali kau stres pendowo berata itu dok lu mau menang ayo. Mangkat di sini kok. Mangkat di sini. Desa kita tahu kan. Thank you.
takon jenenge tak titahing dewa kang nembe nampa pacoban dewa bakal pemaring wujude tulung kanggo sono kita melake lan melake para bendoro gendama aja kaget pancen bapakku kumpar saning bendoro ismaya ya ulun kang suwe merpeki malang jeneng sira aja kaget ulun kang meneke wang kita bako kanjeng Pedro. Panuksmanu dewa dewa pilihaning jagat memangking para dewa ala jeng saking dawuhipun pikulun Bathara Narada pripun pikulun ayo mlekecang baru kaya lulunya takon baju kok ngerti ya ta sak kemene langit dewi Drupadi kuwi saiki nang negara Cong Parang dicolong karo Narendra buta jenenge Prabu Kala Sereng Jujuko ane negara Jomparang Bupati kok jaluk kalo sering kok kalahke sandangane kok nggo kowe macak ratu kula macak ratu aku dadi ratu ya terus iya kowe nganu ya bendahara ya supaya aku manut aku dakwani apa sih cerita dawin diwa kowe ini supaya neng negara Jomparang ini mau lajar pula lah kan negari Jomparang jalan mau bakal tak sedo sok ini tekan negara Jomparang lakin pula bagai mata ini Prabu kalau serem caranya ngangiru tak paling pusok pusakan kalau dewa waduh waduh makin juga pula perang kali kalau serem sabetan bro sabetan nah iya kalau perang kalau Prabu kalau serem
wes kaya mangkono pusaka paringane dewa tampan ora yen ora dewa ngono anu jeneng Petro iki pusakaning dewa mesti kompak. Kompak iki mung kanggo kamarjaya narendring cong parang jenenge Prabu Kalasrengga. Dadi srana kono bakal mlehke marang para bentara-bentara Pandhawa. Ulun kulur makayangan gayung suka basuki rahayu kang nemu bakon darah akan suka kundur pikula. Paring coro, paring alat. Mula cok aja nyepeleki nang jantung bapak e wong tuwa ya aja disepeleki. Kuwi aja takabur, aja sombong, aja riak mergo kuwi wis rumangsa duwe pusaka iki. Tekan terus aku manut kowe. Visi-misine awake dhewe rak cetha. Ha iya. Iki terus nang negara Jombang ta terus? Heeh. Kok mari aku, kok nek aku dadi ratu kok tak angkat dadi komandan limas. Negara Jombang. Iya iya wis manut pokoke. Sakarmu pokoke kemen ya. Kok ndak nganti ana sekar pempe saiki sesampaan wae. Tumuju ana ing Jombang. Ya ya sesampaan tak tuke kowe, Gong. Ya.
dan makan deh. Biaran ini rukun dari ku cerita apa dia ceritanya bintu sang di tiru yang kau sinar sampai tinggal dua pun di kota tujuan dari Jomparang sebumbai yang kemarin menjah matian yang kebutan Jomparang nenggih sang Prabu Kala Serem Satrio Gagah Narendra kang gagah pideksa genya ngaluhur apa iso ra siksa sajogo madyaning keputren Jomparang duwe muni puspandustra Dewi Drupadi prekalenggal menika kemang lenggahing rawan Dewi Drupadi ning sampun sak petawis banyu arsa kapundhut garwa nanging dereng kepareng kerso kawengku dining sang Narendra kaya mangkono cipta rendah nirokan dari kami jeling lesan supaya diwacake mustaka jamus kalimo sabda. Lha ta.
Mustaka Camus Kalima Sada mau papane ana ngendi? Ora mau yo mung nang gone garwaku dhewe Narendra Namarta Prabu Puntadewa. Mula saka iku sinuwun. Nek pancen sinuwun Prabu kala sering isa utawa Mustaka Camus Kalima Sada banjur kawacake ana ngarepanku ora iso sore aku saguh dadi garwamu sinuwun. Woi, tapa. Wis colong Sanagara Ngamarta kowe dadi bojoku gelem ning aku kudu nyolong pusakamu yo yen pancen kaya mangkono aku saguh bakal tak colong Mustaka Camus Kalima Sada bodho diwaji kula ing suwan dibantu. Tanpa tenin balak iji siluwet bareng matur pilih wonten ing sanjawining ing setinggil binaturoto wonten pangamuipun lare kekali kados tiang grahewah ana wong loro ngamuk kaya wong edan nantang-nantang siluwet Prabu kala sereng bocah saka ngendi ih mlayu pacakipun saking dusun balah tak cangkai dewe suminggiro ih ngatos-atos cangkai dewe Desa ngamuk bocahe kaya wong loro utek bolar-bolor apa takon anakku Raden Bagong Haji Widodo apa Bagong Haji Widodo sindene Nak Sekti kali nak kancil menangis tasik gak dari obat lo cuma nak kancil udah kalah karepmu arep kepi tak jaluk damparmu tak jaluk keprabonmu tak jaluk Dewi Drupadi udah kalah
tak diah cara mongso mati ning aku wae. Rikala semono Prabu kala srengeng tamani pusaka paringanipun dewa Sirna Margalayu. Petromu mah nanti ya wah jan ra kompak tenange. Hei, truk. Truk. Bene ta. Lo. Mati kok, mati. Koe mah nanti yo, aku mateni prajurit wedok. Wah. Aja kok tekan. Cok parang eh matanya prajurit wedok. Oh iya lah. Orang nganu babiye. Jare dalu sarwi mau po. Apa terjatuh tinggi mas nang Facebook. Wah saya yang kebiye sandangannya tak tekeli bro. Sandangannya tak tekeli. Sandangannya tak tekeli ane mengko. Nek wis tak tekeli terus tak nggo macak kaya bakok. Kali sandal ini kira jadi anu sih kubur ke sih ditanyain sih eh makutannya diletaknya terus ini bareng anu pelambinnya kaitan kaitan eh pelambinnya wes padu terus ini ngapa ini ini tulisannya menipian itu iki lho tulisannya kok menip pokro dahil pokro dahil dasmu oh Jupiter Jupiter ini kaos zaman jen ah iki lho Jupiter enek dicekeli ya terus iya iki kanu ah iki katoke jowo katok teni katok ah aku aduh iki dicetel ra ya truk ya. Wah mesake. Ketane digoke saliyem pas. Warnane barang warna kesukaane saliyem deh. Wis suwe wis ora. Wis lek dandan. Wis dandan. Wis lek dandan. Wis truk. Tak dandan. Wis. Wah, sik. Tak servis sik. Servis sik. Muah-muah wis lah ini katuk aku wis rampung lima tak tak lori truk iso matching ro cangkemku ta ya. Ora rambut kok matching ro cangkem. Lah kok mongko ngono.
Sandanganmu sik kono pah memalukan. Apa iki penjara? Kowe aku wis kaya ngene. Kowe sik kaya ngono. Kowe iki aja isin-isinke. Aku iki sedulur kowe jo-jo ngono to. Ala nyandang gati-gati. Dewa. Lah aku nganggo sandang. Eh nyewa, sewan. Sewa seragam kok dicape ya. Bayar nek nggih. Bayar nek. Ya. Hei, sana sewan. Kau tak gula, kau sekarang cepat kau gula. Apa tu menggung, Masa apa kau dicacai? Kau lagi gugat tangan. Ya wes, mana wes? Gula. Ya. Wes iki nek tunggu wes nek tunggu ya. Wah, kok ganti sandangan langsung udan to. Wes lah kene to. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku kowe dadi malah kaya panjidur ta tren. Malah kaya kesenian gatul loco pimpinane Bardi. Bapak tani. Aku maneh sandangan ya kaya ngene iki. Apa ini terus sandanganmu eh? Irungnya kok irungnya kok ada matanya kok ini wali-wali loh ngamur ini penderek Jong parang ditimbali kowe ning nguriku kowe dadi wakil ratu Jong parang. Kabeh penderek ditimbali rene. Yo wis eh ayo patih Jong parang soalin yo ndau. Namiku lo patih Perbonjo bau. Patih Perbonjo bau. Iya. Kaya kaya. Belum mau tau. Tutupi bahasanya padat berisi. Orang aku kesel. Aku kan dia jawab padat berisi. Ya aku seriah-riah tuh kaya ngono. Ya saya emosi. Rasanya saya kadang lo sudah sampai pada saatnya. Wes padha mundur. Aku tak nemoni bendaramu Dewi Drupadi. Inggih, ngestaken dawuh sinuwun. Thank you.
tobat iki lakon apa sinuwun Prabu kala srengenge gagah iki dhuwur iki kok dadi ratune sandangane ajeg ning kok utuh wedangane beda iki kowe sapa waya dalah Drupadi nek takon karo aku jenengku Prabu Patokol Bawor Sari ya ratu negara Jomparang sing ngenteni Prabu Kalasreng ya aku ratu periode 2 kaya ya Prabu ratu kok kaya ngono kuwi ratu saka ngendi ya aku saka negara ngendi kowe mau jenenge wis kono loro kabur kangen ngenteni Prabu Kalasreng. Nah, banjur sing ana muridmu iki sapa? Macak kok kaya ngono iki sapa? Jenengmu mau sapa le? Malah ngono tak jenengi. Waduh. Sapa jenengmu mau? Ya. Wah, tak rewang dadan kok ngene ning jenenge ra ana. Iye. Kula menika abdinipun Prabu Patokol Bawarsari nami kula Senomati Dublajaya. Senomati Dublajaya. Nggih, Senomati Dublajaya. Senomati Dublajaya? Nggih, wonten bareng dawuh sinuwun. Oleh sumingkira. Ingsun bakal ngrembugan lawan Dewi Wara Drupadi. Ayo ngono dawuh sing marang jeneng sira. Unyu saking dewe bareng medal pasilan. Yo. Iyo lumang ser ora usah biasa wae. Yo. Pas mundur. Mengko sapu sing mundur kowe tak timbali meneh. Piye? Unyu saking dewe. Ayo. Tak gameli yo. Ratu kok gameli yo mboten wangun. Ora apa-apa, aku wong lurus kok. Lah menika ora wonten adi dalem apa wiyaga yo. Ora usah mangkuh. Jejeran patokol bawasan iki pokoke tak ramu dhewe. Ngono. Iye, Mas. Ah, tuh, tuh, tak. Dawuh mopo Prabu Patokol Bawarsari. Dadi bojoku gelem lho. Pokoke aku kuwi nek kon ngrayu wong ora iso. Mergo wis gegowo faktor umur. Dadi isane rembuk iki ming cetha. Kowe dadi bojoku gelem, dadi garwa aku gelem. Penjaluk mopo? Kula purun dados karo prameswari panjenengan. Nanging kula nyuwun Raden Werkudara minangka dados bebanane Werkudara bebanane. Wonten paring dawuh sudah jelas Drupadi gelem dadi bojoku syaraté kudu di bebanani Raden Werkudara mlasa kuwi kowe tak utus tumuju ning negara Ngamarta Werkudara gawane ana ing negara Jomparang kene suwante ngersani sun Prabu Patokol Bawarsari Werkudara dikukui mergo Werkudara kanggo tumbal wonten dhawuh karo Dewi Drupadi
Bogor Kudoro dikukui pecah dobrak abrik negara Ngamarta menyesakan tahu kepada Madal Pasar Prayitno mati hati dan setop biasa ya. Karamu iya iya berarti tak kokol kawal sari bayangan loyang mancing orang keputren aku bebekan tumbuh dan singgil ojo nanti gedesian kembang jeruk kan kumipo kue kudu tau karo seliramu kudu tau karo yang son kanti tumbal Raden Werkudara tak dereng isi kumul Thank you.